اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلوا عليه وعلى آل سيدنا محمد يا ربي صل عليه صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب للسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بسلام مبين لنقطة التعيين يا
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آل سيدنا محمد. Silakan istirahat saking sana hotel aturakan datang mau seperti apa simbol apa. Para hadirin hadirat ingkang dipun rahmati Allah. Boten ngira-ngira surat kula dhateng panjenengan sedaya. Monggo adicara kita lajengaken. Adicara ingkang angka 7 inggih punika mau'idul hasanah. Dene mau'idul hasanah ingkang angka sepisan badhe dipun barokahi dumateng Al-Mukarram Bapak Ustadz Murtado saking Tlatah Purworejo. Dumateng Al-Mukarram Bapak Ustadz Murtado muktil saha panginan kula aturaken sajengipun sumangga. Kagem nyambut rawuh monggo kita maos sholawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih buatan semangat caranya di kirang semangat keluar bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang Islam saya laksanakan. Dalam orang Islam pemimpin dua apa pemimpin dua dulu. Pemimpin dulu ya, pemimpin dulu tak pemimpin. Ya pemimpin bisa mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah al-huda. Saguling para rawuh sedaya ingkang tansah kinurmatan, al-akhoz pamarsanipun al-mukarram Singgah Kyai Haji Saryono nggih Sunaryo nggih pangapunten depan. Singgah Kyai Haji Sunaryo saking Wonosobo ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah saha ilmunipun wonten pamarsanipun sesepuh dalah pilih sepuh dusun putih pamrian ingkang sedaya kita dereki wabil akhos pamarsanipun Bapak Kiai Saiful. Bapak Kiai ini kula mboten apa. Pangapunten sedaya sesepuh dusun pamrian ingkang tansah kita hormati lan kita ajeng-ajeng barokahipun. Wonten pangarsanipun Bapak Budi minangka sesepuh desa Bapak Kepala Desa Pamrian. Saktahipun sedaya ingkang tansah kita dereki munggah aturan-aturanipun. Lan boten kesupe hadirin awal hadirat sedaya para rawuh wonten ing menika majelis pengetan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula sedaya pikantuk berkahipun lan pikantuk sapanganipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula matur puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Siang niki kula lan panjenengan sedaya tasih dipun takdiraken mengeti Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi dipun paringi sehat wal afiat. Lan mugi berkahipun kula jenengan sedaya dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ora kene dipenenten ditulungi sakinah mawaddah warahmah lakone. Lan mugi kula jenengan sedaya dipun berkahi dados warga lan masyarakat ingkang kathah rezekinipun, ingkang barokah rezekinipun, ugi ingkang barokah umuripun, saengga kula jenengan sedaya dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala pikantuk derajat husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Kula monggo saklajengipun sholawat saha salamipun Allah kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing sallallahu alaihi wasallam kalau kira kata nggih kula matur bilih sak medhit wong iku nek umpama ana ucapan utawi lafal Muhammad dipun sebut kok ora gelem maca Kinten-kinten sing rawuh ten mriki wonten sing gadah utang napa mboten? Sing di atas 10 juta ngaten. Berarti sukses Pak Lurah. Sukses Pak Lurah. Mboten wonten sing utane di atas 10 juta lho. Sin.
di atas 20 juta enten? Enten? Sing di atas 100 juta? Betul? Enten? Kok enten sedane to? Niku ciri-cirine nggih. Jenengan mbok yo nek ana kata Muhammad dipun sebut aja pelit-pelit ngucapke sholawat sallallahu alaihi Muhammad utawi sallallahu alaihi utawi Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Kula suri mugi-mugi sholawat lan salam kawujud katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Mugi-mugi sing paling seru, sing semangat, utange lunas. Umpama urung lunas, sing utangi klaren. Paling semangat amune. Nggih, aja pelit-pelit nek ana kata Muhammad dipun sebut jenengan maca iku pesen kula ing pindah pen. Dungane kula jenengan iki dipun kabulaken dening Gusti Allah. Sebab doa sing ora ana sholawate menurut keyakinan kula niku boten ajeng dikabulke. Dan jenengan pengen dongane niku dikabulke setiap doa kudu wonten sholawat. Sebab iki peringatan Isra Mi'raj niki mengke insyaallah Mbah Kyai Haji sinten mau Sunario ingkang langkung sepuh saged nyaturaken langkung jelas nek kula niki wong nom. Pangapunten niki nepangaken ajeng kenalan napa mboten nggih. Kaya-kaya niki wong ngendi ngono lho. Orang ngerti ketika ujuk-ujuk kon isi pengajian Mau'izatul Hasanah. Dan nek cara kula pribadi nyuwun sewu nggih kula niku dereng mampu. Kula tasih belajar mriki niku niat soal silaturahmi. Gandeng kula niki rencang kalih Pak Saiful. Yen nate bayan sekitar tahun 2015. Ini cerita mawon iki. Kami kenal elek-elek ngaten niki nggih nate pengalaman mboten ketan sekedhik nggadahi utang. Estu 2015 yang lalu niku bojo kula nggih kula beto mriki supados dados saksi. Nek ora percaya niku bojo kula niku wonten ngerti. Nek mboten lepat hitungan kula niku sekitar setengah M. Setengah M itu sedikit apa akeh cara wong ini? Akeh. Sedikit. Alhamdulillah sing aku sedikit. Nek kanggone kula 2015 niku baru sekitar 5 tahun kula anggenipun rumah tangga. Jadi rasanya nek boten tenan 500 juta duwite ora anak nek duwite anak momo. Duwite diapusi wong. Ilang 500 juta ngoten mawon kesimpulannya. Harta kula nek tak dol paling pol-pole maksimal 100 juta. Bagaimana cara menyelesaikan solusi ini? Mboten wonten solusine kecuali saking Gusti Allah. Mboten wonten. Estu. Kula niat kula semanten iki kali promosi ning awale ngoten iki. Betul HP yang iki jaman riyen ana 15 kula paling pertama kaya-kayane teng desane kula Songoleter. Nek sore Pak saya pun melakukan BMC Purworejo Purworejo nggih estu Purworejo Purworejo tapi Purworejo niku Songoleter Bruno mboten mawon asma kula jeneng kula
Muhammad Ali Murtadro niku tulisane. Nek jeneng niku disebut nalika kula ngajeng nderek wonten nggen Gus Hakim Maron. Ngapunten. Kula sekedhap nderek wonten Maron, sekedhap mawon estu. Kula len mondok niku pun usia bar SMA niku pinten nggih. Betul kan bar SMA. Bar SMA wonten mawon nggih. Nggih wis tua. Mau jenengan sepuh kok saya belajar mboten napa-napa wong kula riyen nggih wis tuwa gelem ngaji. Jeneng Muhammad Ali Murtadro dipun paringi asma wonten niku sing maringi Al Mukarram Bapak Kiai Asnawi Kalongan pondok niku pengasuh pondok Kalongan Blimbing. Anane Wijarat yang separuh niku Muhammad Ali Murtadro terlalu panjang. Sok men dipanjangna nang Gusti Allah jenenge. Nah, mila teng KTP kula dijenengi Murtadro. Murtadro tulisane tapi nyuwun sewu nek bahasa Arab nyebutke Murtadro. Artine napa? Ture, wong kula nggih mondok tapi nggih mboten ngertos asli. Jadi ture. Turene Murtadro niku artine orang yang diri. Kalau ini ditelepon kali Pak Tepur sebagai silaturahim wonten acara niki niat murih ridhone Gusti. Men supaya jeneng kula sesuai ngoten. Orang yang diridhoi mestine nggih kudu nurut ridhone Gusti. Jenengan sedaya ngaos wonten mriki nggih nyuwun utawi mengharap ridhone Gusti. Wong wis diridhoi niku enteng Pak Bu. Arepa wis tau maksiat, arepa akeh dosane, arepa akeh kelumputane nek diridhoni nang Gusti Allah insyaallah kula jeneng sedaya dipun pangapunten dening Gusti. Insyaallah kula bulan rokok ora panas. Mawon nek wong semene kae kaya-kayane nek ora tau diluput karo mangsane kula nggih anak elek mesti duwe elek mesti duwe dosa. Nggih mboten? Kula ngajak mumpung wonten jamaah kathah monggo sareng-sareng istighfar kaping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim li walidayya wa li ashabil mu'minin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah kula jenengan sedaya sing saderenge rawuh mriki kareken dereng sah islame siang niki wis tak paksa syahadat insyaallah niki sing rawuh sedaya dadi Islam anyar maning.
Ya orang kata wong Islam jenenge kok KTP-ne tok, saiki syahadat pen telu ya dadi Islamane nggih mboten. Nek wis ngeten, kula ngajak cerita dari 500 juta bagaimana cara penyelesaiannya. Ini soal rezeki. Soalnya kalau ngatur tembiki wae permulaan wonten sing gadah utang nggih. Pripun carane cepet lunas? Berkaya coba dengan semangat uripe. Rojaban niku sebenarnya nggih merupakan hiburan sing dipun paringi dhateng Allah Subhanahu wa taala, dipun paringaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siang niki kudune kula jenengan sedaya kudu oleh hiburan juga. Hiburan sing duwe utang lan cepet lunas utange. Rumuse nggih, rumuse. Sami ngaos Al-Qur'an mboten para rawuh. Sami. Saben pinten khatam sak juz napa mboten? Sami. Nek nyuwun sewu, Al-Qur'an niku dipun sebataken teng ajeng niku alif lam mim. Wonten sing ngertos maknane? Bener. Kula mboten ngertos. Alif lam mim niku sing ngertos maknane namung Gusti Allah. Kalau berpikir alif lam mim ora ono maknane sing dingerteni menungso. Berarti teng ayat Al-Qur'an niku surat Al-Baqarah ayat pertama niku sudah diberi peringatan sebenarnya bahwa surat Al-Baqarah niku kandungannya penting banget. Penting. Sebab sampai ada satu ayat yang tidak bisa dimaknai oleh siapapun kejaba Gusti Allah sing mangertos. Terus lajengipun dalikan kita bulan baik. Niku dibatakan bilih ini Al-Qur'an, ini kitab Al-Qur'an sudah tidak ada kemamangan lagi di dalam perintah maupun larangannya. Ini nek Quran pun nyebatakan boleh dawuh teng Al-Qur'an niku mboten nonton tipu muslihat, mboten nonton keraguan sama sekali. Berarti nek ono ayat Al-Qur'an dipun sebataken kudune kula jenengan sedaya waspada lan ngamalaken. Praktek kula ngoten. Kula gadah rumusan utang 400 juta. Niki nek tak rampungke tak bayar lunas ora iso, Bu. Mergo kan duit. Sing 100 juta harta kula tak jual insyaallah wonten. Jadi insyaallah saya bayar. Ning sing 400 juta arep dibayar nganggo apa? Kan mboten nggih. Nanti kula tengen dukun niku nate. Sinoso kula nate pondok ning kepepet nggih teng dukun. Dibeli ngapusi dukun niku. Paringi toyo nggih niku diken betok enjang mriki nggih Mas. Nggih. Syaratnya niki termasuk diantaranya betok nduk. Nduknya diisi paku kalau lemahku budian ini. Ya, berasan itu kosote kan habriwan. Ternyata ngadapin rumpun dicobek, wis dilobangi ya. Kuwi bisa kan jenengan aja ndukun iki bisa kan. Betok nduk mungkin nduk itu tak paringi dong. Paling paku kula saged boleh. Tapi syaratnya kudu napa nggih? Jenengan ora seneng berarti sore ngoten. Misalnya tak bongkong, tak rapeti buntel mori. Bukan mesti wonten pakune nggih. Sangat tenan nggih disandet. Ning ringkas cerita kula mboten percaya nek dukun sing ngoten-ngoten. Kula nate derek ngaos wonten Al-Mukarram Syekh Kiai Haji Raden Daud Maskuri Pelawasan sekedap yen jaman sekolah. Soal mriku
niat kula nggih matur Pak Yai kula ngeten-ngeten nyuwun donga berkah supados lunas utange lah ngoten. Lah kok mboten diparingi napa-napa niku. Pikir kula mungkin diparingi toya putih napa diparingi amalan napa ngoten nggih. Mboten diparingi napa-napa men dikupuk niki. Mas jenengan nek sukses terus ndak ora kelingan. Kalau mikir kula ke kaya-kayane sholat kita jadi dina waktu. Amal ibadah sunah nggih kula lakoni. Usaha nggih kula jalani. Kok yo sik diuji ngene iki sarae kula teng pundi. Karo kula maksud kula pikir ngoten. Ternyata solusi dari semuanya itu ada pada diri kita sendiri. Dawuh Habib Umar, di mana penyakitnya, disitulah obatnya. Jenengan utangnya pripun riyen waktu. Kulo riyen utangnya niku nggih niate nggih usaha ora duit men duite akeh. Berarti penyakit kulo nggih usahane ora duwe ilmu. Bahwa nek sing jenenge wong usaha men sukses rumusane manjaa bil hasanati falahu nasru amsa lihat. Sopo wong gawe apik siji insya Allah Gusti Allah bakal bales 10 kali lipat. Lho nek utange 400 juta 10%-nya berarti pinten? 4 juta nggih. Pripun carane kula kudu sedekah 4 juta riyen. Supaya 400 juta ini selesai dengan sendirinya Allah yang ngasih. Ngoten seperti itu. Saya iki sing ndek utang men duwite akeh men sugih men mulia uripe nggih ngoten niku. Aja kok jaluk nek jenengan urun gawe amal. Tengah jalan niku orang amal nggih. Isi kabeh ora mau. Yang ora. Terus kula ngoten. Urune niku Al-Qur'an nggih. Dalikal kitabullah lebar. Nek jenengan ajeng nglakoni nggih monggo mboten nggih monggo niku kula cerita pribadi kula. Alhamdulillah dinten niki detik niki utang kula 400 juta pun lunas. Tanpa utang, tanpa adol lemah. Nek sing 1 juta ya adol, sing 100. Nek sing 400 juta niki lho lunas. Ceritanya pripun nggih ngoten niku. Jebul kula niku kleru anggenipun usaha. Urung wehi, urung sedekah ning langsung usaha. Sing bener nggih Pak, yen jenengan pengen usahane lancar, pengen rezekine kathah, utange lunas, sedekah riyen. Rumusé 10 kali lipat. Jenengan utange 3 juta pripun carane lunas jenengan dipaksakan sedekah jumlahe 300.000. Insyaallah lunas dengan sendirinya. Nggih tetep kudu duwe usaha nggih. Kula nggih ngoten. Niat arep mati. Cara wongene bunuh diri lah. Tumbas tiket pesawat booking dewek. Pokoknya arep mabur nunggang layan pesawat sing paling elek. Muga-muga engko togol oleh niku jatahe kan 1,2 M. Nek utange kula 500 juta totale kula togol saka pesawat kira-kira lunas boten? Lunas. Wong oleh santunan 1,2 M. Utange kula 500 juta. Itu bareng kula terbang pertama kali saking Jambi dugi Jakarta. Boten kiambek, pokoke mentokol. Doane kula lek kelas mantu. Wong pengen lunas utange saking pusinge. Niku 500 juta dikamunan di 10 juta. 10 juta orang ana sing ngacung berarti paling 5 juta.
Kalau semanten estu togol tenan ning togole alon-alon nang Bandara Cengkareng Jakarta. Alhamdulillah togol tenan. Santunan 1,2 M boten kula. Bingung teng Cengkareng arep beli nang Somo Letter ki keprege ya. Takon taksi nurun taksi 150.000 terus nang dugi Pasar Senen. Kereta dugi Kuto Arjo 150. Somo Kuto Arjo Somo Letter 50.000. Nek kayane iki berarti yang ditutuna Gusti Allah supados dodolan tiket pesawat. Nah, ngeten iki rumusé. Jadi kula nggih niat silaturahim wonten mriki sepindhah. Mugi-mugi berkahe kula nggih pikantuk jeneng pikantuk lantaran peringatan Isra Mi'raj pengkali nggih promosi. Kula ki kalek-kalek ngaten iki bakul tiket pesawat. Nah. Barang ngoten iki ya kula tobat ya Allah. Yang dongane tertarik maning. Yang ora pengen togol pesawat wis cukup dodolan tiket pesawat lunas utang kula bisa niki. Nah. Di mana penyakitnya, disitulah obatnya. Kemudian masalah itu online, diwaksoki rezeki saking Gusti Allah, lunasi utang melalui online. Sedikit zamannya online berubah. Lo kudu canggih pemikiran kula jenengan sedaya. Online datang Gusti Allah bisa ke syarat. Tolong niki peringatan Isra Mi'raj didadosaken peringatan ndandosi salat kula jenengan sedaya. Dia Gusti Allah datang Kanjeng Rasul niku perintah 5 waktu, perintah salat 5 waktu. Jenengan saged nglakoni salat 5 waktu tertib sesuai rukun, sesuai syarat rukunipun. Yuk ditambahi salat duha. Ngoten nggih. Iku men supados jenengan rezekine insyaallah dipun mudahaken dening Allah. Sing utang kathah dipun lunasaken secara otomatis dening Gusti Allah. Sing gadhe usaha paling lancar, sing gadah pertanian sawahe ora digromot tikus. Pun ngoten iki mawon kula nggih istilah kenalan derek kula karang wau wis asline mboten ajeng mriki. Nek Pak Sepul telepon kalau misalnya niku kedampingi ini insyaallah niat silaturahim. Nek pengawasan Isra Mi'raj kan boten saged astu. Iki ming ulur waktu sekedhik nyuwun wekdal kula jenengan sedaya supados ngalah berkah Isra Mi'raj Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian niku nggih hubungane sosial kali masyarakat terutama dengan masalah sedekah niku ditingkataken estu. Hubungannya kali Gusti Allah jagali salate kula jenengan sedaya. Niku hikmah saking Isra Mi'raj mboten niku sing saged kula tangkep. Insyaallah jenengan saged ngamalaken niku, saged ngamalaken napa ingkang kula sampaikan kula wau. Mugi-mugi sinau sedhik wonten manfaat lan berkahipun. Estu kula staf pribadi kathah kelepatanipun, kathah kekalanganipun anggenipun matur. Nyuwun ageng sesang kula sami. Akhirul wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturaken agunging panuwun.